Ojo ngono patamu Jon. Ora Jon tenan Jon. Delok iki lasat maini lho. Aku delok mbak-mbak kayak dia aku. Ngobrol apa? Ngobrol apa? Lho, tak buka kabeh po. Wis sapa wis lu wong anyar. Iki lho, iki sapa we perti. Perkaraan mi lho, Ngawi Barat. Ningan. Terus ngono wi wonge ra gelem di apa ra diunggahne terus ngono wi wonge. Bukaan Jon tenan. Aku rek popo jo kenal ora kok. Lo di komen lo, kowe iki sapa wi lo di komen. Jal,